Aki balat bengi yo. Cengkal bakal desa Babang Witan. Balat bengi. Omah asal mak pitung gak kaget muni. Babang Witan. Niku saking cermis dan. Non? Saking cermis dan ten. Berarti saking sambung. Nangek dhisik Babang Kulon. Eh ngaten. Babang Kulon. Lah sing Babang Kulon iku critane nggih di zaman penjajah London. Wong wadon kok tukang jenenge Buyut Sundar iki kekeplayu duk Babang Kulon kono di makam Babang Kulon jenenge Buyut Sundar. Oma bare ambur an makame gede Maira tadi. Gede Maira Basamat iki. Nah, tanah semuanya itu ya ada wong wis usah duduk ndak mudah mudah desa. Ini orang ini, es mudaan, mudah masuk dengan RS lah, sini, RS. Sakwi singono, terus desa cerme kuwe suwong, wongi bodo ngalih kabeh uro tuk mare-mare. Ora yo. Ana sing ning gedul. Ana sing ning sale. Bukti niku yo. Kek mbok makku iki sing urip. Gender iku tok sale niku sale. Parang wis iso pecot. Karena ning gedul. Ya dadi wis suka buka ana. Mung mau tahu bosin apa, aku udah cilik. Lah, sakwi sing ngono iku gong telung tahun telung tahun lima gong mergo di masuk perhutani tahun 35 sedulia iku pemasukan kuat kalau bisa ini pemasukan kape pemasukan. Pemajikan sedoyo riyen. Pemajikan sedoyo. Wah, dia kok pas kuwi gunung anu gunung Argo. Gunung iki lho. Iya ya. Lah terus kumboy kumbiyen dukuwane ngrata malhane. Mane sawah kumbo sing saitane radane kali. Saya kubilan gue pas sebut sawah roto, enggak biar gue pilih yang roto, enggak biar. Jadi kumboi ku tuh mbak ni, mbak ku lah naik enggak etan. Mbak ni tanah sekitar sawi si ku aje lah, tak lah saya tan seligur. Sing di tahun 14, sipil 14, sing tinggi dulu, sipil 21. Yang terakhir itu wong do ngili kemari-mari tan selikur. Nah, sakwise iku kosong wong uga ana swani manggon tikak duwan iku nek hormat sekali iku duwe masuk bos isih songo ambil 14 tahun iki hormat sekali wong manggon kok gak wani mergo tau dinyak wong semene. Nah, perkara lang sekali iku nganti ping pitu ngambalan. Terakhir tahun 21 terakhir, paling terakhir tahun selikur. Terakhir itu wong-wong sing asli seme podo Roma itu sing akeh banyu sampe. Tapi gitu sampe mati nang wayah wis telurang papatan wis ora. Iku nak ceritane ngali anu mulo bukane desa Mbamban Wetan. Nak Mbamban kuwi malah dikek malih nang Mbamban kuwi iku mergo soalé tuwa Mbambane timbang kumbah. Nak ceritaku mamah kula mboten ngerti, Pak.
Sangat banyak membantu.